Yunilah yun pangestu anyun pangayoman angin pangapura kunjuk ngarsa dalem ngarsane Gusti kang akaro jagat Gusti ingkang agung Gusti ingkang maha suci Gusti ingkang welas Gusti ingkang maha asih sungkem katur dumateng Sang Hyang Gurujati pinangga pandom ing lampah kawula tasih kaswasih ingkang mituhu luhuring budi sungkem katur dumateng kaki nini kal bakal kaki nini cikal bakal kaki nini kang bakal kulun ing ngendi wengkonipun kaki mong moyo nini mong moyo kaki nini among-among boten kekilafan para leluhur para ngaluhur para aji luhur para adi luhur ingkang sampun jupara ing angin ing mriki kawula namung sadaya klantenaken menapa ingkang gesang para kadang tepat dinten akad pahing mugi sedaya kaparingan seger kurasan slamet panjang kunjung rejeki lan umuripun saderengipun kawula ngegaraken bodhi wonten letak lan ucasta dumateng panjenengan kula nyuwun duka kula nyuwun kapura dumateng panjenengan ingkang ageng Pigulun Dewi Pitara mangke perti santarane ngaturaken pangabekti pangwangi dipun gong rina singa pangawura miwatosan Dewi Pitara astu hamanggiya margi kalepasan dumateng ing Swagaloka atma pitaranipun para pepundhen leluhur kawula sadaya miwatosan perti santarane makabehan astu hamanggiya margi kalepasan dumateng ing Swagaloka Sidilastu ya Ramaswaha Pigulun kaki Projopati nini Projopati kaki Citra Gotra kaki Samantara ulun Haledo Hanggularana dosa mala petaka atma pitaranipun para pepundhen leluhur kawula sadaya miwa aswana margi kalepasan dumateng ing Swagaloka Sidilastu ya Ramaswaha Pigulun Hyang Rudra Projopati Bumi Pertiwi ulun Haledo hamel nedat panca maha buta layanipun para pepundhen leluhur kawula sadaya kawangsulna dhateng asal mulanira sluput jalma katut saka warisan pemandi sabdane Gusti Kang Maha Widi bumi langgeng kuncine iman saha suci pinayungan para sipinen Sang Hyang Maha Widi kang raja iman slamet hajat kelawan niat lungguh derajat pinayungan dinten kalih uripe rina kan wengi wiyaka dinten gasal mustika dinten 7 aja ana jalma kang sia-sia njenengi Pacabaya ngilangi bilahi kabeh mugi-mugi hajatipun sesepuh para katanggul sedaya ing dinten akad pahing wonten padepokan Srigala mugi-mugi sedaya kinabulan ampun wonten godha mendak saking kebaketan ketar tilen sedaya kari seger wala slamet panjang punjung rejeki lan umuripun Bismillahirrahmanirrahim kawula Gusti ngatur dhumateng panjenengan sepindhah kawula ngapunten saking sekeng dosa lan tepatan kawula ingkang kula lampahi dereng kula lampahi kaping kalih kawula nyuwun segera slamet donya lan akhirat kejawi saking menika kawula nyuwun berkah tambahing rejeki mbok bilih wonten tindak kasaran samar tumindak ora cidra dumateng keluarga besar Surya Negara mulai dinten menika akad pahing saged kasimaken di barokati Al-Fatihah. Sasampunipun kawulingaken bebli wonten kereta rukun duka nyuwun pangapura dumateng panjenengan. Merdeka! Matur nuwun Kang Kula Segiti Sawasta doa. Kula suwun yen sewu Bapak radi geseran mriku majeng ngetan santen. Ranten dirajengaken Jawa Lendet. Nggih saderenge tumpeng dipotong di akhir-akhir sewu saya kula aturi geseran radi milen majeng ngetan niku sing tengah bagi niku radi diusir sekedhik. Niku napa pasugatan masih peran tolong berani kurang saya kira Mas. Jajanan karo apel-apel apa niku ben cukup ini. Nggih majeng ngetan santen.
J. Iki musiknya tanggal keyboard sampun nggih.